Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ditanggap Pak Kasiat. Mas volumenya Mas gede no Mas. Ditanggap Pak Kasiat. Halo. Hajate mantu Mbak Lulu oleh Mas Khairon. Muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Muga-muga Pak Kasiat sak keluargane diparingi barokah karo Gusti Allah. Penontone muga-muga panjang umur sehat nggih. Rezekine melimpah ruah nggih. Muga-muga nek duwe gawe nangga budi wijaya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lurune Mas Jono. Bapak Kasiat sing duwe gawe, Ibu Ngatminah iku bojone. Sadongakno muga-muga akeh rezekine, aja lali Pak, tak enteni sawerane. Iki tembung guyonan tapi temenan. Dagelan iki ngene tok ketok 800. Tapi gak ijen wong 16. Budi Wijaya iki ludruke Musikan Jombang iku alamate. Titin susan pengremane, iku penyanyine. Budi Wijaya, ye Budi Wijaya, Budi Wijaya untuk Anda semua. Budi Wijaya, ya Budi Wijaya, pantang mundur selamanya tetap jaya. Aku ini pelawaknya, Cak Kuntet inget Taji Mami Okta. Semua menghibur Anda agar Anda semua gembira. Tuku kayu tak gawe rajek, bojoku ayu utange sak bajek.
Bismillahirrahmanirrahim. Ayo padha eling dolor tuture wong tuwa wong urip nok donya baca se ambara no becane sing lali dolor tetep bejo sing eling iku tuture wong tuwa dik ayo dieling bapak kasiat sing duwe gawe hajate bapak kasiat mantu putrane tamune akeh liwat undangane muga-muga bapak kasiat akeh rezekine tamu disalami dulur terus dipinarakno terus diaturi unjukan daharan werna-werna dijaluki pangestu karo dijaluki donga supaya nek duwe gawe gak ana rubeda Budi Wijaya dulur iki tanggapane mula Abah Didi iku pimpinane Musikan Jombang iku alamate regane gak larang sedang-sedang wae mula nek sampean kepengin nanggap gak usah piye monggo ditulis Pak nomor telepon teko langsung dulur nang daleme pimpinane cuma ojo lali gowo dulur ayo donga dinungo muga-muga kita kabeh diparingi panjang yuswa masih bapak tasiat uga tak dongakno muga-muga nek duwe gawe dibarokahi Gusti Allah Allahumma amin ayo mas mlaku-mlaku mas offset
golek tambahan. Ngenteni disawer Pak Kasiat. Retekno Mas. Alhamdulillah. Yuk. Alon-alon. Iya. Golek sandang pangan werna-werna ya carane sing penting halal gak ngrugekno ya tanggane sing dadi petani sing sregep nek garap sawah supaya melimpah penghasilanane sing dadi pedagang aja padha mundhat dosamu sak pirang-pirang wong sing dadi dukun ya iyo jojo amuter kabul pokok aja dadi dukun cabul sing seneng gendaan aja nggendak bojone tanggane Astagfirullah. golek sing bujang wae supaya aman gak ono risikone Cocok caken sing dadi kiai ya iyo sing ikhlas nek ngulang ngaji santrimu wedok aja digrayai Astagfirullahaladzim. sing dadi wong miskin aja susah aja prihatin Istighfar rungokno dawuhe Pak Amudin inallah sing tukang ngedum BLT ya iyo Sik Mas, aku wedi Mas. Ngeneki BLT engko nang ana sing perasaan. Engko nang ana sing tersinggung, engko nang ana sing lara ati. Sing tersinggung lara ati berarti ku sing nglakoni. Masuk? Sing tukang ngedum BLT. ya iyo Nek ana wong-wong sing gak duwe lah kok sing mbok kei dulurmu dhewe. Betul? Namung semanten sairan kula yen lepat nyuwun sepuro. Dagelan gendeng kadang metu-metu rek wis pegel. Keturun ta ya apa? Ing wayahe esuk jagone kloro.
pading cembruwit setengah dine katon asri donya saisi dandung perut danding pret gentak perut gentak ceret kuntet gendeng anake wong koplak ora duwe isin karo Pak Kasiat. Lah apa isin? Gak ditabuhi kok joget. Lah sing joget iku ya kakimu. Lah ngene iki ya joget. Gendeng nganggo kene didoli joget. Ngene iki jenenge joget. Ora. Lah lapo? Ah, delek duit jagane bayar bang ben ta. Ya Allah. Dagelan bayarane akeh dhewe. Kok niku bayaranmu ku paling akeh dhewe. Apa? Kok jek ndek utang bang Lho, kok niku. wong urip iku wajibe utang. Nek wong urip gak duwe utang males nyambut gawe goblok. Terus sing mbok utangi iku bang apa ae? Lho, Senen Amarta. Lho, Loro Senen iku Amarta karo BKM. Selasa Mekar. lho. Rebo Syariah. ya Allah Gusti kuntet kon kok apal ta? Gak apal ya apa bojoku gak bayar belas ae. Ya Allah bojone dagelan utang mekar Apa? Isin-isino. Ah isin lah kanggomu bojoku akas masih utang gak nyaurung gegek. Kon tak takoni. Takon. Jare ngono ku nek ana sing gak bayar urunan ya, Det. Apa? Nek ana sing gak bayar situk ngono ku anggotane urunan ya. Iku dudu urunan. Apa? Iku termasuk dana talangan. Lho. Urunan. Dana talangan kok tak tonyo ngono kok. Maksudnya kabeh iku urunan. Iya, bayare kancane iku urunan, tapi sebutane iku dana talangan. Oh, istilahnya ngono. Iya, Kanggo mbayari sing gak gelem bayar-bayar. lalar gawe. Lho, lalar gawe kakekmu ah. Ora melok mbathek duwike kok melok mbayar. Iku ana prasastine, ana sumpahe. Ana perjanjian. Ana perjanjiane kancane sing gak bayar ya tanggane mbayari. Kabare bojomu tau dadi ketua. Dadi ketua 2 minggu ae kotange pedhot ping 3 wisan. Lah lapo, Det? Lah gak pedhot ping 3 ya apa ben iki lho. Hah. Tanggung jawabe. Tanggung jawab rek. Ya Allah. Ketua gak tanggung jawab. Tet. Nuwun sewu. Lha apa? Nek utang 5 juta ngono piro, Det? Saiki 250. Nek 10 juta, 500. nek iso mbayar, Ya dibayar. lah nek gak iso mbayar. Ndelik nang jeding mburi kono lho. Ah, kok kene iki wis penggaweane wong wedok-wedok. Apa? Kon diguyu ibu-ibu, Det. Endi? Ibu-ibu iku perasaan, Det. Guyu, Tengah iki sik. sing guyu. Karo masamu sapa sing guyu? Sapa iku? Lho iku ketuane goblok. Ah, saiki guyu-guyu meneh minggu, Senin ngono wis metu ae. Kuntek gendeng kon niku. Lah apa? Lambemu Lho ya gak ngono. Kon kok dikerewekmu berkocok. Ancene ya ngono iku ya nuwun sewu. Heeh. Nek nggo kene wong lanang-lanang lho, sing tak omong iki mek wong lanang. Nok kene. Iya ya termasuk daerah kene Gelau Wibet iku. Iya, iya. Nggo kene iki pokok gak kono rono ngidul titik. Nggo kono rono ngulon titik. Gelau Wibet nggo kene tolok sampe kewalan ngono kene. Mosok, Det. Lah wong lanang nek nggo kene nek dina Senin iku enteng. Wong lanang. Iya, Sebabe sebabe wong wedone njaluk ku gampang. kalem. Pak. Lah apa sih mbokmu? Bapak nyeluk dhe mbokmu kok. Mbokmu. Apa sih mbokmu? Payahe bayar. Apa? Amarta Senin. Ngono ya. Senen. Senin. Nah, Selasa. Nek Selasa ya biasa rada sengol. Pak. Apa? Bisa apa sih guyu iki? Babane tak kan guyu ya babah tak. Gak enak gitu aku iki dagelan ngono wae. Kon iku kok iso Lah apa? Selasa bayar. Apa? Mekar. Yo langsung dikeki. Selasa. Tapi nek dina Rebuh temen. Lah apa, Det? Wong lanang kene lho akeh sing setruk ngono. Dina Rebo. Dina Rebuh nek gak percaya. Wayahe bayar apa iki? Wayahe bayar Mekar. Syariah. Apa iku? Maksudku mari bayar Mekar bayar syariah. Heeh. Nek njaluk dhuwit wong kene tambah nyenggro. Mergo syariah iku kasar. Syariah iku kasar. Mosok, Det? Kamu
Jangkrik iku bengok sampe jimbul kuwi sing lanang. Iya. Lah apa? Duit. Duit kaya apa? Bayar syariah. Sing lanang lho gak ngomong. Apa? Oh, entek anak duit. Kerubuk wong kene kabeh. Lho dikandhane. Masalah ya nuwun sewu. Yuk, Mbok. Aja kate utang ngono-ngono iku temen lah wis ah. Wis salah situk sing utang bojoku wae. Apa? Sing digawe Pak Sing Kasihan. duwe gawe Bapak Kasihan. Wonge luman, bijaksana. Ih, Oh, panganan apa ae sing gak dilebokno? apa ae sing gak dilebokno? Ya kerdus. Maksudku kerduse nggo njaba to? Lambemu gak ngestokno kon iku. Kerduse iku nggo njaba jerone isine kerdus temen. Masya Allah. Apa ae sing gak ono? Apa, Dek? Ya ana gedang, Hmm. ya ana bikang. Bukan. Lah sing kuri kok, Mang? Heeh. Kamene ya ana gedang, ya ana bikang. Kok mumet ae kon, Dek? Luman, apa maneh sing wedok? Sapa sing wedok? Masalah sing wedok iku gak sepiro ayu. Lho. Lambemu kon minggat to. Ganti kae mbadok kapok kon niku. Kon niku ganti kae mangan. Maksudku iku wonge ayu setengah endel. Luman. Luman. Oh. Kancaku SMA biyen. Sing wedok. Sekolah kanca SMA. Iki jenenge sapa sing wedok iku? Ah salah. Natmina. Sing wedok makane aku yo kata sapa iku kanca. Rupane ayu lho kok jenenge Ngatminah. Kon niku Tet. Gagake contone akeh. Sarini, Sarmidin. Wah, kon niku Kanca sekolah. jeneng gak masalah, sing penting atine. Lho ya iya, iku biyen ambek aku pindho. Lho. Ngatmina Iya, ambek awakmu pindho goblok. lambemu lho. Lah apa? Jotos karo sing lanang lho. Lah lah apa? Ping pindho apa? Maksudku ping pindho ku simpangan ngene lho gak nyopo belas. Ya Allah Gusti. Lah ya iya, iku aja masalah sing duwe gawe. Aku nggo kene iki gak teko ya gak pantes teko ya isin. Mosok. Aku mlebu pawong baleng. Sing rewang nggo njero lubala kuthuk. Mosok, Dek. Soro kabeh. Bagian nok mawon Iya, dulurmu. iya kon terus sing ngadangi dulurku. Sopo? Tarbiyati ku ya apa? Masalah guman kebajet goyan. Dulurku pernah gawe soro-soro iki lho. Iku pernah apa mbek makmu? Adene mak sing nomor 2. Sopo jenenge? Tarbiyati. Bagian ada. Bagian kon gurung ro sing racik sego. Sing racik sego sapa? Iku bebek ambek aku. Mosok. Iya. Jenenge sapa? Ayu Ani iku ya apa? Bacut ngeracik sego dikawai gak sepiro. Bareng sing tiba kora-kora. Sing kora-kora. Sing kora-kora nggo mburi lu adene mak sing ragil. Sopo, Dek? Ayu Tinah iku ya apa? Bagian kora-kora. Bagian kora-kora Ayu Tinah. Akas tuh tawa men tekor. Mundur-mundur saking akase garun ana kumkuman gobak. Ngeblak tarawot. Bokonge Ngadeg iso kotos. Kebacut yu aku. Saking akase ngestokno di kokon go kasihan. kora-kora. Ora ketekor ambek lirak-lirik ngene. Nggo iringane iku ana tas kresek loro. Gawe apa? Gawe nglumpukne iwak karene wong bowo. Kuntet kok dikerumuk wong kapok kon, Det. Yo parondang aku sing ngongkon, parondang yo. Temen. Kayak bakar kucing oke? Nang direk go kasihan gak nyawer ya apa. Det. Makasih hati sing digawe. Iya. Aku salam teko disalami. Ya jelas. Assalamualaikum Cak Gendut. Waalaikumsalam. Wah wajib. Langsung rokok Surya sak wadah. Rokok Surya sak wadah bangga. Lho, disyukuri, Det. Iya siji nek kuntet. Assalamualaikum. Lho kuntet yo. Pasamso. Ya Allah,
Aku Surya kon si Samsu, Det. Plek. Wah, berarti sing digawe iki gak adil. Ya Det. iya Samsu, Bro. Aku Surya sak Padang, kon Samsu sak Pres. Sak util lho. Ketok bautu loro. Kon iku Det, kundet. Lho, apa? Aja pringisan. Pringisan apane? Iki dikon menghibur masyarakat kene. Iya wis Nek kon iku nuwun sewu. Hmm. Kon iku ngeneki karo sing nok pawon, sing adang, Ndak. sing kora-kora. napa? Nuwun sewu, Det. Aja ngelokno wong. Apa? Grayano jitokmu dhewe. Nah, aku ngrayai jitok gendeng kok. Bojomu dhewe iki lho pikiran. Ndek. Apa? Wong bojomu dhewe gak memper. Lho. Wingenane iku lho nuwun sewu. Aku ape budal pengajian, kate menggok nang nggonmu nunut salat, aku noleh balik aku. Lah apa kon balik? Isin ndelok bojomu. Isin lapo? Wis maghrib gak melok jamaah, Apa? gak melok salat, Bojo-bojoku dhewe. begogok nok ngarepe lawang, ngemiki anake, wis gak klamben kotangan tok. Matamu. Kotange bolote 2 meter. Wong ustad lho matane udun iki lho. Ya aku pas noleh ngene lho, Det. Sembarang ngelono bojoku. Apa masih bojoku? Elek-elek dhewe. Ya tuturono. Tuturi apane? Ah, kon iku wis bojo ireng merongos. Guwak apa? Lho, kan ngelono bojoku ireng elek merongos. Delok bojoku. Apa? Bojone pelawak, Kakek cangkem. harus cantik. Ayo bojoku sampe bojomu. Wis seru. Masih bojoku elek, bojo-bojoku dhewe. Kon aja bangga ndek bojo ayu goblok. Bareng kaya bojo elek. Enak bojo ayu. Enak bojo elek. Enak bojo ayu. Alah bojo ayu kok tak kandhane kon budal. Bojomu lho gampang dijak wong budal, selingkuh kono. Lambemu. Wong ayu gampang dijak selingkuh. Ya iku lak wong liya nek bojoku ya gak sih. Jare sapa siji nek bojoku gak mungkin selingkuh. Ya iya wong elek. Lah sapa doyan? Wis ireng merongos. Ayu bojoku. Alah. Kok tak kandhane, duwe bojo elek iku enak, kena ditunuti. Nek wong elek iku jelas munggah swarga. Kok iso, Det? Lho ya iya wong elek munggah swarga. Apa maneh ibadahe utun ngaji salat gak tau telat, jelas munggah swarga. Gak tau selingkuh. Gak tau selingkuh. Lah nek wong wedok ayu, Alah cegelok wis. ceglok iku apa? Kecemplung neraka. Ah, kok ngomong sing jelas. Alah wong nek selingkuh saiki HP ku wis akeh wek. Diketipi tok ngene lho budal kena kandhane. Dadi nek bojo ayu iku nyemplung neraka, Jelas nek wong wedok elek, munggah swarga. Det, nuwun sewu aku takok. Takok. Bojone Pak Kasiat Ngatminah Heeh. iki elek apa ayu? Lho jelas ayu, Bro. Lah besok nek mati, Del ayo ngomong, Tut. ngomong, Mbok aja takon ngat minah. ngomong, Tut. ngomong. Ayo ngomong. Mbok aja takon ngat minah apa Tut. Wong wedok nek ayu, Kecemplung neraka. wong wedok nek elek, Munggah swarga. bojone sing digawe iki Pak Kasiat Hmm. Ngatminah elek apa ayu? Ayu. Nek mati, Sakjane kecemplung neraka. alah, Tapi gak sida. lapo? Soale bengi iki nanggap Budi Wijaya. Lambene kuntet lambe bejat to niku. Lho. Anake sapa nangis iki? Lapo sih, Rek? Dianu sapa sih? Arek-arekku. Anake wong kok yo. Cup. Meneng nak, meneng nak. Wis cup. Arek-arek kurang ajar. Kok niku neng tarek kok kempit sampe kelagepen iki lho. Ambilmu kecut. Wis serene kecut kok disedot. Ah, enggak ada pirang dina, Tut. Petang dino. Mangkane. Lapo sih? Tukaran mbek sapa? Apa tukaran? Lah kon kok nangis? Cup. Cup. Nah, ngene dadi wong. Cup. Kuntet glodok iku. Ya apa sih? Kok tambah didoni. Takon ana nangis. Wong arek sakmene arek nangis iku ya kudu jeneng-eneng. Lah,
supaya meneng iku piye. Lho, Kok iso motone kok uwek-uwek kan iki lho. Kayak kelipan. ora sambat blas kek. Pak Deku hilang tuh. Pak Deku hilang. Pakemu lah. Pademu ilang. Iya. Lah mangko deket endi lho? Ya. Berlari aku. Kon goblok, mang titip nono penitipan sepeda lah aman. Ya, padahal barang lah Pak Deku. Hilang ya apa sih? Mami suruh mami budal kerja, nyambut gawe ato jarene. Sampai saya tidak ada kabar. Ya Allah. Pak Deku hilang. Sik ta, aja nangis. Aja nangis, Nak. Nek pademu ilang, meneh tuku maneh papat. Ya. Anggen padene ku golekan ngono kene. Pakde sapa? Kendak kandani. Pak Deku lak jenenge Irawanto sih. Oh iya iku bener. Irawan. Nah, iya Irawanto, aku mau putar ini. Lewat sepanjang. Iya, iya. Bener. Terus ada tulisannya. Ya apa? Tulisan rawan kecelakaan. Loh. Pak Deku itu. Rek. Hei. Asem iku klambiku mbok kilap. No sepanjang no perapatan, ana tulisan Rawan kecelakaan Pak Deku itu. Iya. Alah kok dadak. Kene iki lho. Tut nek arek iki padene lah kecelakaan. Pademu lah kecelakaan. Lapor polisi. Lapor polisi. Kawani. Lah gak wani apa sih? Aku wedi. Lapo? Lah ana tulisan mana? Ya apa? Polisi 300 meter. Gak wedi, gak wani. Kawani. Ya. Aku ambil laporannya apa? Lagi itu aku untuk. Polisi 300 meter. Nah, Kon wedi, gak wani. Oh alah. kon tak ana ero kantor polisi sih. Iya. Lah ana warung sate 200 meter. Loh. Baru 100 meter. Lah sing mangan sapa? Lah polisimu sing 300 meter iki bang ya apa? Kondet karo gepeng padha kocloke. Sing dimaksud polisi 300 meter berarti kantor polisi dari jarak itu 300 meter. Ngono lho. Ngono lho. Nah, terus ada uang gerombol mari ku. Lapo? Ana uang gerombol. Gerumbul. Ah. Elang-elang ana Pak Deku tak goleki. Lho kecelakaan. Aku dolore. Mbok piyak-piyak. Tak piye. Kopi ya. Bareng mbok delok. Bareng tak delok. Tibakno kere Wong kerek kecelakaan kok mbok parani. Tibane padene arek iki kiri. Ngene lho kon tak kandhani. Nek ana tulisan rawan kecelakaan, bukannya Pak Demu iku jenenge rawan kecelakaan kono gak. Di lokasi itu sering terjadi kecelakaan. Gak ada tulisannya ngono, Bang. Wah, babet aku. Ya, sayangku. Kepethuk wong ae semak. Nek angkatan tangane, Dek. Yo. Oh, alah, Dek. Cari ngomong lagi tangan. Aja karo lah diontang-anting nek dadi banyolan. Ya, prek menungsa aku iki. Kok tangan. Mas, Sayangku. aku kamu. Iya, aku ya iya. Hansi minta bantuan ana kirek gantet. Loh. Aku iki menungso lho, Cak Kendut. Pacarku ini. Loh, iki pacarmu. Loh, iya. Pacarku. Ya Allah Gusti. Apa? Nuwun sewu. Sampeyan iku ayu kaya artis. Terus, Lah opo kok duwe pacar pedet anyang-anyangen iki? Ya apa? Apa? Sampeyan gak izin ah. lah lha apa isin wong aku? Ayu-ayune ngono kaya duwe pacar sing jenenge Kremi iku lho. Apa? Apa? Iri aja. Peng, rene Peng. Rene Peng, tak bisiki. Iki pacarmu. Iya. Kate kok rabi. Heeh. Gak teko awakmu. Tuh teko. Gak teko. Gak teko kok so. Kok ono sanggae. Sanggerahe. Sayang, Ayo. Sayang. Iya, sayangku.
Kamu itu di mana aja sih tak cari lo kok nggak ada. Kok tahu-taunya kok sama resek-resek ini di sini. Iya, jak lirik-lirik ini loh. Oh, tak bacok matamu kon. Oh kacane dikirik-kirikno. Anggitmu aku padhemu sing kecelakaan nang. Ora ngono nih. Emosi. Kon wis seneng temen ah. Yo seneng temen. Saiki upamane nek arek iki perawan kon seneng. Lho iya. Upamane upama arek iki rondo. Duh, tambah seneng pindho. Sebabe apa nek rondo kon kok seneng? Duh, saiki ku akeh perawan rasa rondo. Perawan rasa rondo. Iya. Lah iki rondo rasa perawan. wis tau mbak jajal pek. Wis gak apa-apa, mbar Entut. Aku mek heran giduk apa gak kon iki. Yo. Kanjeng. Tak kejut. Diganjel watu kumbung. Iya, Sayang. dalam sayangku. Terus gak usah ngereken deh, toh aku ku lo reken. Iya sayang, maaf. Sayangku. Rek. Sayang aku kamu. Sama sayang aku yang kamu. Aku lo pengen cepet hidungmu lo gini. Kayak upin-ipin. Mama, aku halo mam. Apa-apa? Kaya Doraemon rupamu. Lahir ya kon. Iya sih. Lahir. Kepengin apa? Sayang. Aku punya pantun sayang. Pantunnya apa? Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Apa itu? Aku sayang kami selamanya, Le. Kok diri sih? Cacingane duwe gendaan iki lho to. Ya apa? Apa? Ubur-ubur ikan lele. Gepeng gendeng le. Loh, Ya apa saya cak sama niku? Ya bapak sak mangap-mangap yo. lah. Harap loro diri ya. Sayang. Iya sayangku. Kapan kalau kita bulan madu, rencananya kita mau bulan madu kemana? Oh, tenang sayang. Sudah tak pesankan tiket pesawat ke Australia sayang. Alah. Apa? Wong rokok njaluk aku kok penang Australia. Ya bapak. Apa? Tapi kan ono dana talangan. Iya, aku punya tabungan sayang. Terus Tenang aja. kita nginepnya di mana sayang? Nginep ya sayang? Iya. VIP sayang. Sudah tak pesankan hotel bintang 5 sayang. Gemoy. Iya sayang. Gemoy. Ya, tidak ambil nih. Kaya ro hotel bintang 5, sing ro ya hotel bintang 7 gitu kan. Wah. Adine. Kan iku gak pantes, suruh hotel iku gak pantes. Pantesmu ku turu kandang sapi. Wah. Ya, kita kene kepedat apa sayang ya? Ora, sik. Iki janjane iki pacaran temen tak bujuk-bujukan. Iki pacaran temen, kita kan pacaran. Iya, Kita saya kan pacaran pacaran, ya. Iya. Lo. Gak percaya. Sik, nek pacaran temen wis pirang tahun kon pacaran? Enek. Anak petang baru tahun. Umurmu piro krek jangkrik kon iku? Syukur mangap. Wong umur selikur iku tete pacar. Sik taruh ngono sik. Oh, ngono ta tuh. Aku juga seneng ket tenan jero kandungan. Kok jero kandungan? Iya. Lah wong lahire dhisik iki kok Iki gorong dicita, iku wis enek bayang-bayang seneng nang aku. Ngono ya sayang. Iya sayangku. Sayang. Ki rupa jeladren arek iki. nggih, nek petuk pacar iku dia arek wedok iku senengane iku dimanja. Iya. Nek petuk pacar dirayu sing apik. Dirayu. Oh, sayangku, Oh sayangku. aku cinta kamu. Aku cinta kamu. Ada bahasa mengatakan Ada bahasa mengatakan Apa iku sayang? hitamnya arang tak sehitam rambutmu. hitamnya arang tak sehitam rambutmu. Halusnya sutra tak sehalus kulitmu. Halusnya sutra tak sehalus kulitmu. Kecutnya jeruk tak sekecut kelekmu. Kecutnya jeruk tak sekecut kelekmu. Hei. Wah, Ngenyak aku ya sampean. enggak sayang. Ngenyak aku ya sampean. Anda jangan kami. Ayo, tabun. Makan ini. Arekku arek rada kentir iki yo melok dadi dagelan ini. Loh,
Sayang, Ya sayang. iki terus kelanjutannya hubungannya awake dhewe iki kepiye? Tenang sayang. Nanti tak izin mami buat ngelamar kamu sayang. Lho terus kok ijen iku lho wong bapakmu ambek ibumu iku lho. Kok iso gurung kawinan iku sebabe apa? Ngene lho, Cak, ya. Wong tuaku iku, bapakku ambek mbokne iki, arek iki. Iki kaya asu karo kerek. Tukaran terus. Iya. Padahal omahe lak jejer sih. Iya. Mosok geger terus. Walah, wis gak ono tentrem-tentreme. Perkara domae lho, geger. Sampai saiki gurung dilamar mergo gak rukun. Iya, sampai saiki. Wis kon seneng karo Gepeng, Seneng. kon seneng karo Inge. Lo seneng. Wis mulya tak aturi supaya bapakmu, supaya ibumu gelem rukun, gelem nampa lamaramu. Ngono ya. Ngono ya? Temen ya. Mulya tak aturi ambek kundet. Iya, wis aja kuwatir. Temen ya? Iya. Oke. Engko nang ojo, engko nang malu-malu ngincipi. Wah. Ya telek aja. Ngoten apa? Apa nya telek? Tele apa? Ayo wis. Temen ya. Ngomong apa? Wong ngomong kate ngincip. Lah iya rek, Budi Wijaya lho duwe dagelan idiot. Tet, Apa? ngesakno Gepeng. Iya ngesan arek loro. Ketoke wis kadung cinta karo Inge. Ketoke. Inge ketoke kadung cinta karo Gepeng. Terus? wong tuane gak rukun supaya gelem nampa lamarane. Iya. Ayo diatur. Diatur ah. Ayo ayo.